Dik, diwae sing ana slandate mah. Wis sampean ya? Kula akeh lho kakana. Lha ki kula ning. Ya. Pak Pur, bakso. Nara. Rame langsung nyanu wae ning apa? Roti. Kae lho. Ning kolame Pak Pur. Doi, Pak. Kencing. Kencing. Lah. Nara nang ngene. Mau? Joget. Sing uyah sapa? Sing apa sapa? Sing apa sapa? Pak. Gak mak enu gak mak. Mak. Boe. Woi, saya ya. Keluar. Dari mak. Nah, Kok kono mbok rasa tunggane nang retakku. Kaya rokok karo sampo. Kowe mbok wae to ya. kembang sing gure. Ana dia kembang. Tak kok nang galang-galang. Wes, kuning. Oi. Panas dek, Dek, panas dek. Panas lho. Ini tak agak. Lalo. Tepo. Wong weras jan pedes iki. Kula apa iki? Larang ya, larang ya. Larang ewu semua. Ales. Dawete semene pira 2000 lho, Dek. Iki dawan ibuke. Lah metas lho. Ayo sampean. Dicocok kok ngene. Kene plastike. Iki lho gobokku. Diman ku ae. Metas lagas. Sampun entek